Puji syukur kula aturaken matur suwun sanget dumateng Gusti Allah ingkang sampun mrentahaken piyambak saking griya dikengken bertakwa nggih. Yen bertakwa niki napa takwa? Menjalankan perintah, menjauhi larangan. Menjalankan perintah nopo? Perintah dikongkon belajar ilmu. Lah belajar ilmu niki ket mulai dugi griya dikrentekan Gusti Allah dikengken bidal sampun jenengan lampahi saestu dugi mriki jenenge bukti temenan jenenge sholawatan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Kula aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kiyambak niki sedaya niki umate Kanjeng Nabi. Lah umate Kanjeng Nabi niki awake dhewe dikongkon belajar setiap hari, dikongkon sholawatan. Gitu. Lah sholawatane carane pripun? Sholawatan niki setiap hari dikengken nglampahi perbuatan akhlak kados akhlake Kanjeng Nabi. Makane sholawatan. Lah sholawatan dibuktekno saestu jenenge Muhammad, jenenge tanggung jawab sing piye? Tanggung jawab nglakoni perbuatan sing sae niki jenenge ngaos nggih. Niki jenenge Muhammad, tanggung jawab temenan. Tanggung jawab sing piye? Tanggung jawab diperintahno Gusti Allah dikongkon belajar ilmu, jenengan nglampahi saestu belajar ilmu ning Gusti Allah saestu niki jenenge Muhammad, tanggung jawab jenenge sholawatan. Kaping tiganipun matur suwun sanget atas kerawuhan panjenengan sing hadiraken jenengan niki nggih Gusti Allah. Nek mboten enten jenengan kula mungkin nggih omong kali sinten nggih to. Lah jenengan dugi mriki nek mboten enten sing ceramah ngeten iki terus sinten? Lah padha-padha saling membutuhkan. Makanya jenenge Allah Muhammad. Enten sing omong ya enek sing ngrungokno. Sami to, akhire sami-sami jenenge bebojoan, jenenge enek lanang, enek wedok, enek Nurullah, enek Nur Muhammad, enek sing nyeramai, enek sing diceramai. Lah nek salah siji enek sing ceramah sing dijak omong gak enek. Sing ngrungokno sapa? Dadi kaya wong nek omong dhewe iki lho Pak. Kaya wong napa? Lah kaya wong gendeng nggih. Terus wong-wong teko kabeh iki sing ceramah gak enek iki mah terlampor ini. Nah, iki rempon nggih. Napa bahasane mriki kok rempon? Rasan-rasan nggih. Lah niki wong gak enek gunane. Makanya kabeh Gusti Allah iki diatur. Kabeh iki enek aturane Gusti Allah. Padha-padha awake dhewe iki jenenge bersaudara. Awake dhewe saling membutuhkan. Dikengken setiap hari dikongkon sholawatan. Lah sholawatan niki wau napa? Nggih niki wau jenengan dugi butuh belajar ilmu, berarti enek sing belajari. Dua-duane enek gandengane, enek Allah, enek Muhammad. Enek Allah Muhammad wis gathuk, terus lapo nek Allah Muhammad wis gathuk? Ya niki wau dimirengaken napa sing disampaiaken. Lah jenengan nglampahi saestu niki jenenge sholawatan. Nah,
dibalekne kan mulai awal bersyukur terus napa ngegumno Kanjeng Nabi ngantek bersyukur teko temenan belajar ilmu tiba kabeh sing dibahar gur sholawatan gitu Quran ket mulai dibuka bismillahirrahmanirrahim sampai alif lam mim niki sing dibahas napa ya tetep Nurullah Nur Muhammad Nur Insan tetep dibalik nang sholawatan maneh makanya sholawatan ini global. Lah selama niki jenengan semerep sholawatan kan sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad gur ngoten tok gitu maune dereng kula jelasaken kan ngertos sing ngoten wis pokoke aku ngakeh sholawat berarti engko aku cek untuk syafaat Kanjeng Nabi namung ngoten to awale ternyata di balike sholawat iki enten rahasia sing kuwatah sing dereng dibuka dene ngoten pun matur suwun sanget atas kerabat panjenengan belajar ilmu makrifat niki makanya belajar ilmu makrifat niki ya hati-hati soalnya napa belajar ilmu rasa ilmu jero niki aja sampai pangkling godhone jin jine sinten jine atine dhewe lah jine atine dhewe niki napa ngongkon perbuatan-perbuatan sing elek lah niki jenenge nek sampean nglakoni perbuatan sing elek makane jenenge Muhammad tanggung jawab sing piye lah tanggung jawab iki terserah jenengan terserah sampean gelem nglakoni sing elek ta sing apik sedaya niki terserah jenengan jadi hidup adalah pilihan makanya Gusti Allah iki cara anu niki wis diler ngoten sakarepmu awakmu sakai fasilitas ning donya iki awakmu gur garek milih tok lah awakmu milih barang sing apik ta gak Gusti Allah garek ijabahi gur ngono tok asline lah awake dhewe setiap hari tergantung pikirannya awake dhewe iki ngetutno jin apa malaikat ngoten tok lah nek ngetutno jin ya sampean dadi perbuatan jenengan sing elek akhirnya malah tanggung jawab sing piye tanggung jawab mari sholawatane gak iso sholawatan temenan ya niki wau akhirnya ketutno jin metune emosi gak iso ngendhalekno nah ini mangke kula bahas napa Gusti Allah nyiptakno Nabi Muhammad kali Nabi Adam kula bahas tunggal-tunggal mawon setiap nabi ini Gusti Allah iku duwe cerita ngoten lho pun nate mireng dereng pun diterusno matur suwun sanget atas kerawan panjenengan sedaya mugi anggenipun belajar ilmu mangke ilmu ingkang badhe jenengan terangi niki ndadosaken jenengan niki perubahane kuwatah dhateng lahir batin jiwa raga jenengan akhire diarani saged sujud saged sungkem temenan tenggene Gusti Allah intine ngoten. Lah sholawatan iki nek dibahas iki wis kuwatah sing dereng kula bongkar dene ngoten. Mugi jenengan mangke ilmu ingkang badhe kula sampaiaken niki dadosaken jenengan niki dados tiyang sing sae dalam perbuatan dalam adab perilaku tata krama niki saged nyontoni dhateng sedaya umat Kanjeng Nabi. Nggih, monggo Mas Bapak. Akhiripun jenengan saged ngamalaken napa ingkang badhe kula sampaiaken jenenge praktek temenan
praktek nopo sing diperintahna Gusti Allah jenengan nggih menjalankan perintah Gusti Allah. Pun langsung Fatihah mawon. Khususnya jiwa. Ya Allah ya Rahman ya Allah ya Rahim ya Allah ya Malik ya Allah ya Kudus ya
mubdi ya Allah ya mu'id ya Allah ya muhid ya Allah ya mumit ya Allah ya hayyu ya Allah ya qayyum ya Allah ya wajid ya Allah ya majid ya Allah ya wahid ya Allah ya ahad ya Allah ya samad ya Allah ya qadir ya Allah ya muqtadir ya Allah ya muqaddam ya Allah ya muakhir ya Allah ya awal ya Allah ya akhir ya Allah ya dhahir ya Allah ya batin ya Allah ya wali ya Allah ya muta'ali ya Allah ya barru ya Allah ya tawwab ya Allah ya muntaqim ya Allah ya afu ya Allah ya rauf malikal mulki dzul jalali wal ikram ya Allah ya musid ya Allah ya jami' ya Allah ya ghani ya Allah ya mughni ya Allah ya mani ya Allah ya dar ya Allah ya nafi ya Allah ya nur ya Allah ya hadi ya Allah ya badi ya Allah ya badi ya Allah ya waris ya Allah ya rasyid ya Allah ya sabur. Al-Fatihah. Pun harus hikam ringin mungkin kalau bahas bahas roh giging bahas nabi-nabi giging nek nutut ge nabi kali roh mangke kula bahas. Bismillahirrahmanirrahim. Ma utawi apa iku kana ana sapa ma iku afdola dadekake utama sapa ma a'mala Abi Darda ing pira-pira amale Abi Darda
Qalat dawuh sapa Ummi Darda iku atafakkuru mikir-mikir wa dzalika utawi mengkono-mengkono tafakkaru li annahu iku krana setune ma Ummu Darda iku yasilu tumeka sapa murid bihi sebab Ummi Darda ila ma'rifati haqaiqil asyai maring ngaweruhi hakikate pira-pira perkara wa ila ta'dzimillahi lan marang ngagungake sapa Allah wa ta'zimi kulli ma lan nglakokake lan ngagungake saben-saben barang yurdihi kang dadekake ridho sapa man ing Allah fayaf aluhu mongko nglakoni sapa murid ing ma nglakoni apa wa tahqiri kulli ma lan ngino saben-saben barang yuskhitu kang dadekake bendune Allah sapa ma fayajtani buhu mongko ngedoi sapa murid ing ma ngedoi apa wayat toliu lan ningali sapa murid bihi sebab Abi Darda Ummi Darda ala khofaya afatin nafsi ing atase samare pira-pira penyakite nafsu wa makayidil aduwi lan pira-pira tibune musuh wa hururid dunya lan pira-pira pembujuke dunya wa ta'arrafu lan dadi ketinggal bihi sebab tafakkaru apa sing ketinggal wujuhul khiyali pira-pira arahe pangreka daya fitabauti ing dalem adoh anha saking dunya wa yaslamu lan selamat sapa murid bihi sebab tafakkaru minal afati saking pira-pira penyakit annasyiati kang timbul ammu khalatati ahliha saking nyampuri wong ahli dunya bil uzlatil madhkurati lan sebab uzlah kang ditutur yahsulu bisa hasil at-tamarru nah lan nglatih awak alal khalwati ing atase nyepi pun mantap iki mawon pun mantap iki mawon iki bahas kula badhe tanglet awake dhewe niki dhewe kan kula bahas sholawatan awake dhewe niki termasuk niki napa awake dhewe niki lho asline niki cara Mbak Gusti Allah iki diarani napa kan dhewe sholawatan iki kudu enek pelakune to sing nglakoni makane awake dhewe iki diarani kendaraan gitu kendaraan itu tukang parkir awake dhewe kena diarani kendaraan kena diarani tukang parkir awake dhewe iki jenenge awake dhewe nggih awake dhewe iki diarani kendaraan terus awake dhewe ya diarani tukang parkir lah tukang parkir iku kudu lapo tukang parkir iki kudu njaga awake dhewe iki jenenge sholawatan tanggung jawabnya ini sapa tanggung
jawab nang awakku dhewe. Nah, awakku dhewe sapa? Gusti Allah sing nek jero nek awakku dhewe iki jenenge aku kudu duwe tanggung jawab. Tanggung jawab piye? Aku dikei perjalanan. Upami contoh kula ngaji. Ya Allah Gusti, matur suwun sanget kula sampun jenengan paringi wadah jenengan damel. Wadah kula jenengan damel belajar ilmu. Lah kula belajar niki nggih jenengan sing mahamaken, kula namung wadah. Dadi ini lho, awake dhewe gak rumangsa dadi sapa-sapa ngoten lho. Memang wadah temenan, gak omong tok ngoten lho. Lah terus tukang parkir kon jaga iki apa? Lah jaga apa sing dijaga awake dhewe iki apa sing perlu tak jaga? Dadi jaga dikongkon perbuatan sing apik-apik iki gur dikongkon nglakoni tok. Tapi kenyataane kan gak ngono. Nggih to? Dik jebul cek jengkel. Wis iki awak iki duwe tugas. Gustine jenenge baguse ati, berarti mesti wong sing apik, wong sing resik, wong sing kelakuane apik, gak enek sak telenik-telenik entek iki gak enek. Dik jowo wali ane nggih to. Lah jowo iki nek pengen padha mbek jero manut jero kan gur ngono to asline. Sing dadi perkara njaba iki melok ngatur iki lho dadi perkara. Selama iki padahal cara menungsa kabeh dikongkon manut lho asline enak. Posisikno awakmu iki dadi kawula temenan. Kawula iku pripun? Gak iso apa-apa, gak duwe apa-apa, gak iso gerak apa-apa iki awake dhewe jenenge dadi kawula. Niki walaupun kula omong ngene lho ketoke lak enak, nggih to. Praktek iki lho awake dhewe jek rumangsa iki aku iki lho. Lah piye Mbak Lis, aku carane cek iso gak dadi aku. Nggih to Mbak Tin, niki nggih Mbak Tin sejantan letne. Carane dites. Setiap hari jenengan dikai perjalanan cerita. Mbuh mbek bojo sampean, mbuh mbek anake sampean, mbuh mbek maratuwa, mbuh mbek wong tuane dhewe, mbuh mbek tanggane, mbuh mbek dulure sapa ae iki sampean dikai perjalanan iki sampean iki dites mbek Gusti Allah. Ngoten apa? Sing ngetes sapa Mbak selama iki? Ya Gusti sampean dhewe asline gak enek wong liya sing ngetes. Selama iki sampean mboten paham ya mriku to. Sampeyan iki dites Gusti sampean dhewe, nek dites iku paham ono jero sing ngetes iki Gustine sampean. Ngoten lho. Lah apa balik kok aku didadekno Gusti kok aku dites. Lah dites iku digawe cerita. Lah tak gawe cerita iki kok pangkleng tak gak tes-tesanku iki kok. Lah nek tak tes imang kok gak pangkleng mbek aku dhewe sing ngongkon aku dhewe sing nglakoni aku dhewe ya ora enek apa-apa. Lah sing dadi perkara nek wis dites iki pangkleng kabeh akhire awake dhewe ora iso njaga. Lah iki mau lho. Jenenge awake dhewe jenenge amanah. Amanah iki wadah. Wadahe awake dhewe iki diselang mbek Gusti Allah iki dikongkon njaga tok. Jenenge tanggung jawab iki njaga tok, dikongkon njaga aja kakean acara wis ngono. Intine ngoten tok. Nah ternyata akhirnya gak jaga. Contoh ini loh Pak, Pak Arifin ini nopo elep. Terus konco niki ya gawe elep. Pak Arifin kula titip nggih, niki mobil kula niki jenengan tunggoi. Nggih bek nenten tiyang mriki penumpang-penumpang kula. Penumpang tiang niki sama kandhani kula tasik teng kamar mandi. Iki contoh. Pak, lah kula niku mungkin salah kawan sampean saged ngeteraken. Saged diterno Pak Arifin.
Iki lak karepe dhewe sih. Iki contoh, ra melok duwe ngeterno. Ya contoh kayak sampean ya ngono. Sampean iki lak wadah. Gusti Allah iki nek karep jero ngene, tanda kono ngene, tapi kenyataan iku gak ngono. Sampean ngatur dhewe, metune cek jengkel, gregeten, mbok mbek bojo mbek anak iku metune ngono. Padahal gak tanggung jawabnya bojo sampean mboten, awake sampean dhewe iki lho tanggung jawab sampean dhewe iki didadekno Gusti. Gusti iki baguse ati iki padhano mbek jeromu, ngoten lho intine. Lah sampean nek ngajeni Gusti sampean dhewe tanggung jawab temenan yaiku lakokno perbuatan-perbuatan sing apik. Jenenge Gusti baguse ati. Jenenge baguse ati niki ya mesti perbuatan sing apik-apik tok. Lah metune ning njaba perbuatan sing elek berarti kan gak cocok ambek jerone. Lah karepe Gusti Allah dikei tantangan iki padakno mbek jeroku, ngoten lho tok intine. Lah carane madakne aja ngatur sembarang kalian iki manut aku awakmu duwe wadah gur tak kon jaga tok. Nah, jenenge tak apa kon jaga iki dikongkon tanggung jawab iki awakmu tak wadah iki jaga tanggung jawabmu padha mbek kaya iku malah Pak Arifin dikei amanah. Lah kok gak tanggung jawab diterno dhewe wonge. Iku mang. Nek tanggung jawab nggih tiyange tasik teng kamar mandi dinteni gak ditinggal blas ngenteni wonge teko. Lah iku mang jenenge tanggung jawab. Jenenge amanah temenan. Nah niki wau. Terus awake dhewe iki bahas napa? Tafakkar Pak Arifin jenengan lah ngaos hakikat torin. Nah niki lak bahas tafakkaru saatin khairum min ibadati alfisanah. Apa to? Jerene pikir-pikir sesaat ganjarane padha kali ibadah 70 tahun. Iki nek wong syariat niki dereng teng makrifat. Wong pikir-pikir tok ae kok enek apa cek mengharapkan ganjaran gitu. Nah intine nek ilmu makrifat iki piye nek tafakkaru saatin khairum min ibadati alfisana. Kan teng kitab mau ngeten to. Pikir-pikir sesaat iku luwih apik timbang ibadah 70.000 alfisana 1000 tahun. Maksudnya pikir-pikir apa Mbak Nis? Pikir-pikir kekuasaan Gusti Allah. Jadi kalau pikir-pikir aku iki tibakno nek Gusti Allah gur dige wadah, gur kendaraan. Lah kendaraan iki aku gur dikongkon jaga tok dadi tukang parkir. Lah tukang parkir iki gak oleh memiliki. Contoh Pak Rifai kula titip sepeda kula. Dititipi nggih nek kula mantuk kula pundhut sepeda kula mbek Pak Rifai digawe teko ndi. Tiga jualan jalan bensin pulang ngantek-ngantek. Ini jenenge gak isa manah untuk tukang parkir kok memiliki. Iki contoh. Lah selama iki nek jenengan dereng saged ngendhalekno nggih niku wau. Saged napa sami niku rasa memiliki. Lah awake dhewe wis iso dadi wong tukang parkir temenan apa dereng? Ngoten to. Niku jenenge pikir-pikir. Terus intine tafakkaru saatin khairum min ibadati alfisanah. Intine apa? Percaya, yakino. Seumpama sampean dodol, ngoten mawon dodol apa ya? Sapa sing bakul iki? Kene sing bakul. Niku bakul jeruk. Oh, nggih bakul jeruk Mbak Apit.
bakulan nggih intine percaya mek yakin cara bakulan iku percaya kabeh iku dikersakno Gusti Allah yakin dina iki laris entek yakin aja ngenteni tok kok gane wong liwat-liwat lho iki sampean mengharap tok menciptakan yakin sampean buka dasar nanti tak warai itu bismillahirrahmanirrahim nyai bumi kaki bumi nyai among sing bau reksa desa pandaler aku njaluk bantu saking kersa kuasane Gusti Allah jenengan apa yakin Gusti nek jenengan iki memang iki napa dalam rezeki kula nek jenengan ngridhoi ngrestui dalam rezeki kula yakin jenengan kerencangi kula atas kekuatan panjenengan yakin dagangan kula telas sampean harus menimbulkan rasa itu gak usah ngenteni wong mungkin dengan sendirinya sampean yakin dhewe nang Gustine jenengan kula tandan gawe nyeluki wong dhewe sampean kan sing gak tahu jawab Gusti sampean guru ngenteni tok akhirnya wong ya ora sing gelem maksudnya apa Gusti sampeyan iki lho munculno cek nyeluki wong ngewangi jenengan makane difatihai awake dhewe sik lan iki mau sapa mbak sing dodol nggih kula lah sampeyan iso dodol nek gak kekuatan Gusti Allah napa saged mboten saged to makane kekuatan Gusti Allah iki difatihai awake sik terus nyai bumi kaki bumi lah niki wau nyai bumi kaki bumi sama ndongakno cek melok ngewangi celuk ngoten lho selama ini ngoten betul Pak nggih yakin napa cek ragu-ragu nggih soalnya yakin niku ngeten lho nek memang yakin dinten niki telas pasti telas dan kok guntek kan berarti keyakinannya kurang makanya penak ngomong yakin itu penak maksudnya cara nih ini bisa menimbulkan rasa yakin itu berikut dan ini wow sing kudu dibahas ini contohnya telu sampan menewayai nyekolahno anak daftar saya gede duit sampean yakin nek meneh iku sampean iso daftar anak sampean wis mbok gak ngerti carane Gusti Allah piye sampean laporan yang Gusti Allah kan gak mungkin supaya bisa jadi mungkin jenenge kun fayakun ya kun fayakun piye ya sampean yakini gak ngerti Gusti sampean dilaporno nang Gusti Allah lha iku timbulkan rasa yakin niku sing Gusti Allah sing digoleki yakine jenengan percaya nek duwe duit dina iki yakin untuk duit ngoten lho gak sampeyan iku kondi yo iki aku wis nganu rono gak mungkin nyelangku aku bolak-balik nyelang rono koyo kumpul tak selangi koyo yo keadaane yo nganu akhirnya mikirne wong kudune sampean percaya nang sapa? Percaya nang gone sampean dhewe, ora ngenteni percayane wong. Percaya nang iki lho Gusti sampean iki lho sampean muncul, sampean timbulno dan diyakini ngono lho. Cek temenan ndang dibuktekno ngoten. Lah terus awake dhewe setiap hari niki awake dhewe iso rasa yakin, iso salat, iso tandang gawe, iso tekan dindi niki sedaya niki sing marai enten apa? Awake dhewe iso budal ngaji niki gara-gara enten napa? Kok gak ada yang jawab? Nafas enten ruh nggih ruh niku tunggal ruh niku yatim lah kula bahas selama niki kabeh nyritakno arek yatim bingung menyantuni anak yatim gitu
Padahal yatim sing yatim iki sapa? Yatim niku jiwane jenengan yatim niki napa? Ruh niki sing sapa yatim niku? Yatim niku jiwane jenengan. Jenenge ruh niki tunggal, gak duwe bapak, gak duwe ibu. Makane ruh jenenge ruhku. Lah kok wong-wong goleki arek sing gak duwe bapak ibu, wong saiki arek yatim mangke sing nyantuni. Gitu. Lah ruwe sampeyan lho gak tau sampean openi. Ya mboten napa-napa aja ya, arek yatim yang memang membutuhkan. Kula kan bahas jero, gak bahas njobo. Mbak Lis piye to kok gak oleh nggih angsal monggo, tapi sing kula bahas niki ngomongno jero, makanya pun salah paham. Nah selama niki Quran niki jenengan kudune paham sing dibahas surat Al-Maun niki apa to sajane. Nah, Gusti Allah kudune paham nyapa Gusti Allah kok nyiptakno surat Al-Maun. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Al-Maun. Surat Al-Maun iki bahas nopo? Bahas nopo? Fadzalikal ladzi yad'ul yatim. Maka itulah orang yang mengherdik anak yatim. Bahas anak yatim. Lah anak yatim niki bahas napa kok yatim? Lah yatim niki bahas ruh. Lah ruh niku napa, Mbak? Ruh niku tunggal, niku jenenge yatim. Dadi gak duwe bapak, gak duwe ibu. Lah ruh niku napa, Mbak? Ruh niku jiwa. Sing ditiupno tenggene jenengan jenenge ruhku, mboten ruhmu lho nggih. Ruhku iku ruhi. Dadi ruhe Gusti Allah. Jenenge ruhe Gusti Allah iku iso sadar diri. Wong sing ruhe Gusti Allah berarti wong sing iso sadar dari perbuatane awake dhewe. Bismillahirrahmanirrahim. Sampean buka surat Al-Hijr ayat 29. Niki bahas ruh. Fa idza sawaituhu fanafakhtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Niki artinya, maka apabila aku telah menyempurnakan kejadiannya dan aku telah meniupkan ruh ciptaanku ke dalammu, maka tunduklah kamu kepadanya dengan bersujud. Nah, jenengan pun sujud napa dereng? Pun disujudna napa dereng ruwe?
Sing sujud gerakan mawon apa ruwe? Gerakan. Nek durung disujudno makane gak iso ngendhalekno. Kudu disujudno sik ruwe. Nah niki wae. Niki bahas roh. Roh niku nyapa kok bahas roh. Lah bahas roh niki upama mari salat. Bahas jiwa iki apa to bahas kok? Awake dhewe nek mari salat iku paham isine salat napa mboten? Allahu Akbar. Wis salat 5 waktu, mulai jamaah ngrasani wong. Berarti durung iso ngerti isine salat. Berarti salate jek gerakan. Lah makane ruwe jiwane awake dhewe kudu disujudno. Lah salat selama iki jenengan cek gerakan Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar. Nah niki jenenge gerakan. Jenenge sing salat gur ragane mawon. Lah kudune sing bener pripun Mbak Li? Sing bener salate jenenge jiwa ragane kudu disujudno. Maksudnya pripun Mbak Lis? Salate njaba niki ya gerakan ya dilakoni, lan jerone napa? Perbuatane jenengan jenenge salat niki sampeyan lampahi. Mosok salate jamaah jek ngelok-ngelokno wong. Iki cocok ta mboten, Mbak? Apik pun tinggal kambek wong sing gak jamaah tapi gak tau ngelokno wong. Gak jamaah jadi Bu RT. Makanya sing angel niki salat kenyataane kebanyakan ragane tok, jiwane gak tahu dilampahi, gak tahu diisi. Lah jiwane kudu diisi piye Mbak Lis? Lah nek ragane salat sak jerone kudu perbuatane sujud temenan dadi yatim dhewe iki diperhatekno. Yatime dhewe iki lho perhatekno, aja perhatekno wong liya. Jiwane dhewe iki perhatekno sujudno temenan, aja sujud ning njabane sujud. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Pun sujud sampun. Terus napa nggih pun salat sujud apa? Nggih kula dikluk ngeten. Terus perkembangan jenengan mari sujud pancet napa? Berubah. Pancet berarti sujudnya namung gerakan. Lah kudune piye Mbak Lis? Nek jenenge sujud temenan iki jenenge sujud iku dikluk. Posisikno sampean dadi hamba, dadi kawula temenan sujud sungkem bekti kula dhateng panjenengan Gusti. Iku jenenge sujud iki diprasrahno temenan dlosor temenan awake dhewe dadi kawula, iku jenenge sujud. Nek sujud njaba akeh wong iso ngarep cilik-cilik iso kabeh. Nggih to, ketika diwarai usolli fardhu dzuhri arba'a raka'atin lho, ngantek kabeh apa? Iso sujud. Lah mosok sesepuh-sepuh gak iso sujud. Nek sesepuh-sepuh kangelan ya Allah, kadung jungkel sujud tangi kangelan. Nggih to. Niki kekeselan lan isih nggih. Lah terus sujud sing piye sing sing dikarepno? Awake dhewe dikongkon jiwane disujudno niki maksude piye to Mbak Rizky? Mong sampean ngomongno jiwane disujudno iki lho, jiwa disujudno. Maksude pripun? Jiwa
jiwa iki disujudno nek mari salat iki wis gak ngelokno wong jene sujud manut sungkem nek sungkem nyang Gusti Allah ya manut wis gak emosi delok wong ya gak emosi dikon enek wong kesusahan ya gelem nulungi iki perbuatan sing apik dibalekno lak teng selawatan malih to balik nang selawatan malih lah selama niki awake dhewe sing durung iso ngendhalekno hawa nafsu nek enek gak bojo gak apa monggo masuk niku awake dhewe emosi makanya diarani kurang sabar padahal di Quran wis ditulis ket mulai arek cilik nganti wong tuwa iki ro kabeh innallaha ma'as-sabirin jadi Gusti Allah seneng kabeh wong sing sabar lho wis dasar iki kabeh wong wis ero prakteke lho cek emosi cek cekel gregeter kurang sabar nggih Mbak nafsune angel gitu lah makanya angel iki bendina belajar nah ngeten Pak iki contoh sopo kita ke contoh ini contoh ya bojo tetepan Mbak Ika ujuk-ujuk ngamuk meneng-meneng iku ngamuk emosi nang gone Pak Afandi lah wong lanang-lanang kok Pak Afandi kudu paham iki mang lapo ya bojo mutus emosi kena neng ndi lah ini ki sampean aja mangkel Pak Afandi sampean jierno ngono kuwi oh gak mentolo cire Pak tadi kena neng ndi iki mah kena opo lah sampean nek melok kegawa wong emosi kan sampean siap nampani jenenge TPA gitu iki jenenge aku bahas innallaha ma'as-sabirin kok nih wong wedok meneng-meneng kok ngamuk sing gak jelas iki ada enernorno Pak masalahnya iki mang gregeten mbek bojone dhewe gak paham gregeten mbek wong ya gak paham gregeten mbek anak iki mang emosi sing kena tetep wong lanang lah wong lanang harus kudu paham segala hal apa permasalahan bojoku iki kok saya bingung diteni ae bapak emosi kurang sajene nah berarti kurang blonjone wis ngono jene Pak Pak Ripit kalian kurang sajene iki apa to wong wedok itu sajene wong wedok iki napa ayo duwe to Pak Afandi aja mangkel nggih kula contoh nggih kayak Pak Ripit yang ngono kok Mbak Yuno wesu Mbak Habib ya wesu ki mang lapo berarti sampean blonjone kurang wis ngono ae Pak Sangel-angel kadang blonjone kurang yo iso kadang sampean kurang perhatian nang bojo kakek ngurusi wong no wong jowo sama ngurusi bojone dhewe gak patek diurusi kan sedaya permasalahanku dhewe-dhewe to wong iki dhewe-dhewe enek sing terlalu cemburu nih ya Pak lapo-lapo bojone rono dicurigai iki keterlaluan ya niki yo kleru cara wong wedok tertekan gak enak ya lah wong wedoke sing dadi masalah ya aja sakarepe dhewe terjarak sing lanang ae nggih to jajal bojoku cemburu tak gak lah iki mang dadi perkara ya iku jenenge iki bahasa apa ya bahasa ruhku ki lah ruhku iki mang niko lho Pak kula sing bahas niko lho ket mulai pertama alastu birabbikum bismillahirrahmanirrahim alastu birabbikum
bahas napa to? Tak bahas awake dhewe akan ditiupkan ruh to nika. Nggih to, ate ditiupkan ruh umur 3 bulan setengah jenenge telonan niku sampai ditiupna ruh. Nah, ruh itu nek mulai ditiupno berarti jenengan harus siap-siap di dunia ini gede perjuangan. Makanya nek bayi lahir uwe ini kenapa Pak? Wedi Kaget. di dunia Masya Allah Gusti, makanya jenengan kok janji teng kula alastu bi rabbikum qalu bala syahidna an takunu yaumal qiyamati an ghafilin. Ciri ini awakmu ada tak cita di dunia gini dunia ini Masya Allah gini pengeruan arno pun tak bahas pinten mawon iki gede wong elek kelakuane nek wonge elek juga wong kabeh ciptaane Gusti Allah perbuatane sing elek mboten wonge sing elek gitu nek ngelokno wonge sing elek kan berarti gak terima kabeh Gusti Allah iki perbuatannya sing elek enek wong mendem enek wong adu jago enek wong wedoan enek wong apa Pak biasanya wong nang di komplek. Nah, enek wong sing nanggone pengajian, manakipan iki sing apik-apik. Tak dadekno siji nek donya iki kok awakmu siap ibadah nang aku tagak, tetep madhep aku tagak kepencut kambek. Ujian-ujianku iki mang sing perbuatan sing elek iki kepencut ta mboten? Mboten Gusti, kula tetep eling jenengan. Ternyata kenyataane bahasa didekno temenan lah kok lali. Akhirnya jenengan dikei ujian. Nah, ujian itu tujuannya apa? Tujuannya sampai cek eling kalih janjine jenengan. Gara-gara jenengan terus dilairno. Owe niku nangis. Dik jero tenang ora nek masalah nek jero air ketuban. Kene wangi tenang ayem kabeh Gustine dhewe. Lah kok nek jaba roh perbuatane wong gak karu-karuan akhire nangis. Ya Allah Gusti niki to makane kok kula jenengan janji mboten angsal lali kalian jenengan lha wong kados ngeten tibakno. Makane nek dikongkon milih uang no milih anu wae dibanding dunia wan di akhirat tentang dis langsung lho nggih eco kula dhewe pengen mulih kok Gusti nek gak oleh lha untuk tugas puji akeh kok ate nilai enak nek kene di dunia iku gone ngempet sembarang ngalir nggih to di dunia iku gone ngempet apa ngendhalekno enek apa-apa pengen ngene gak oleh enek wong ngene gak oleh sembarang ngalir pokoke kudu sing apik sing elek gak oleh pengen apa-apa durung di duwe gak sida tuku nggone ngempet di akhirat nek di swarga sak jalukmu sembarang kali teko enak di kono timbang mriki dan nggih lah makane digawe perbuatan sing awet dhewe kan perbuatan sing sae lah sing di neraka iya dikepuki jarene mau ngerokok bakar jagung. Oh, bakar jagung malahan. Kancane artis-artis. Yes, Mbak Abi mulai nih Mbak Abi. Makanya di dunia itu aslinya nopo gak enak Pak. Makanya Gusti nek awakmu gelem ngetutno aku, gak enak-enake awakmu iku. Jarene Gusti. Lah tapi sedaya niku madosi jenengan ya Gusti. Lah makane nek pengen melok aku, awakmu ora iso ngrasakno enak. Kudu ngempet sembarang kalir dalam hal apapun. Jenenge ngendhalekno jenenge innallaha ma'as-sabirin. Ngendhalekno hawa nafsu iku jenenge
Inna Allah ma'asabil jirin. Sesungguhnya Gusti Allah seneng kabeh wong sing sabar. Sabar apa? Sabar ngendhalekno hawa nafsu. Ya kayak gimana tak contoh di rumah tangga itu. Sabar niku napa wonten watese, Mbak? Niku pripun Pak contoh ada watese piye? Contoh. Jadi sabar iku lak omongane wong-wong. Aku nulis sabar piye kok? Lagu di wong-wong lho. Sabar ada batasnya gitu. Lho didelok apa lagi dalam hal apa? Seumpama iki dikuwandani ora kena. Lah dikandani gak kena iki kan kudu disikapi to, nek gak iso dikandani. Lah disikapi contoh ngeten Pak. Anak iki dikandani gak kena. Aja dolen. Aja mulai bengi, dikandani gak kena. Ngantek kesel awake dikandani. Akhirnya ditungakno gak kena, disikapi. Carane piye beda berarti meneh kuncine dijaluk. Iku jenenge disikapi. Iku jenenge mensikapi, iku jenenge sabar. Sabar sak watese jenenge Pak Arifin. Berarti meneh bensin aja diseni, carane ngono. Iki didik, jenenge didik. Lah nek sampean jarno ngesakno Mbak Lis yo. Lah iku anakku meneh terus malih gak dikonco. Lah iki sampean didik ta mboten? Engko nek wis ngono arek kutuk ning omah. Nggih to? Engko nek sampean bensin sampean bae maneh, metu maneh. Lah iku carane sikap ono. Pak, lha iki aku malah gak ndek kanca. Lah iki mang kesempatan sampean ngandani anak sampean. Bapake oleh sampean kon metu gak apa-apa tapi sampean kudu roh wayah. Lapo-lapo sampean pamitan terus nang ndi sampean duduhi aku. Ngoten lho. Dadi kesempatan mensikapi iku carane dikei pelajaran. Ngono lho, Pak. Lah nek gregetan sampean getem iku ya gak iso ngendhalekno jenenge tetep atine sing getem iku. Jadi sabar kan apa nek watese. Lah nek sampean watese metune emosi niku nggih. Terus gregetan niku gak sabar Pak iku jenenge. Metune emosi wis diempet wis suwi dibrolno. Nah, iku gak iso ngendhalekno. Iki ngeculno nafsu sampean akhirnya. Terus aku kudu piye Mbak Lis? Disikapi. Soalnya Abu Bakar dhisik ya ngono. Iki gak ngawur dhewe iki wis ana contone. Makanya masih Kanjeng Nabi yo wis nglakoni dhisik makane iso ngandani Kanjeng Nabi iki wis nglakoni koyo sampean kabeh. Makane Kanjeng Nabi iki digawe contoh seluruh umat wis nglakoni kabeh. Lah nek wis nglakoni awake dhewe dadi umat ya mesti ngalami ngono. Soalnya nek sing wis digawe contoh. Lah nek contoh berarti awake dhewe kan gareng ngeblak. Nggih to?